tibake duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu. Heeh. Orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Bar iki mesti WA aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau bean? I love you. Asik. Apa toh? GRI Kota Nganjuk. Ya. Hitungane sedaya mawon nggih, para penonton, para pandemen, Arni Mania, Agni Mania. Ya. Iya toh Pak, kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Oh iya iya iya. Heeh, anakku Adika sing ngefans karo Niken Tak Sari. kira lek Akbar Niken lek Agni. Bang, ora usah nesu, nyapa to nesu. Suwe ora tau ketemu gawe temu pisan kok gawe-gawekno kancane. Sapa to? to? Lah niki pengendange jenengan niki ta Mas. Wih jenenge Farel Prayoga. Mas Farel yo ngono. Kendanganmu sapik gugu kok sombong ora gelane. Sampean iki ketoke ndek masalah karo tukang kendang kok, Be. Masalah apa suwe ora tau ketemu temu pisan kok garap kancane. Apa ora isin dipisani Pak Sarmuji, Ah. Pak Hadi Setiawan, Ah. Rama Bargowo. Romo Widodo. Widodo kok Bargowo. Aja Rama Widodo sing gagah kaya Rama Bargowo. Alah Mas Farel. Arep mirang-mirang. Apa mirang-mirange Mas Adi TB sampean? Hah? Aku sebagai adik grup anyar. Apa mirang-mirange bosku sampean? Hah? Isin di sini wong. Ngisin-ngisini. Sampean iki lho Mas, ora usah meliak-melilik. Tak cepoti matamu. Gembagus. Roti-roti kleben-kleben tak iwangi, Be. Saiki biyen Tinggine munggah ben, gematine ra kaya biyen. tenonge dilumahke, Mas. Ngomongnya dikenahne Mas. Mas Gemagus. Gemagus kowe. Sriuning Mustika Tuban. Nek ra penting ora usah weanan. Ya ta, Mangsane. rumangsane kaya pinter-pinter ngendang dhewe. Pinter-pinter kendang. Alah Mas. Ayo alah Mas. Alah Mas. Kaya pinter bagus rupamu. Bagus rupamu. Pari keset dadi ratu. Sakit hatiku, ngerti ora? Semar bangun kayangan. Nek pengen ram bayar kono ning dadapan. Lah nyapa to kok iso. Kok dadapan barang iki lho. Lah golek potongane ra gablek duit Eh. kok. Ning dadapan ki nyapa ngono lho. Pondok. Pondok wisata religi. Dadapan iki wisata religi. Wis ora usah ngomong dadapan kok. Oh, iso. Kene hati-hati kene. Ngopo? Wilujeng dalu Mas Kangko. Sing dalu. Sowan ning gone Mas Kangko, Apa? nek omong sing hati-hati. Iya, Mas. Kowe mergo bengi iki kan magang. Apik elek tergantung iki. Ya, Aja iya. wis ngisini trae dalang. Mas Kangkoi. Traing kusuma rembesing madu entuk kekancingan saka Kasunanan Surakarta Ki Kangko KRTGJ. Artinya Kereta malam jugi-jagi. Kanjeng Rageng Tumenggung. Boten omongane aku tak pangandikan kali Pak Kangko. Ah. Assalamualaikum warahmatullahi Ya wabarakatuh. tepung Cak Bagus. Nggih. Heeh. Derek Iki pancen pitangan. anu nuwun sewu. Pancen oke dagelan di do pegatan. Nggih, Pak. Dadi sing guyub sing rukun. Nggih. Ah. Oke. Asmamu sapa lagi pisan iki to melu Nggih, aku. nembe sepindah kepada jenengan, masyaallah, kados ngipi kula, Pak. Kok iso kaya ngimpi? Lah pripun wong riyen kula tesih teng sekolahan, tesih teng Baku SMA, kula nonton jenengan niku teng YouTube sakniki saged kepanggih masyaallah dan piyaine jan bagus saestu. Lah nggih. Wibawa jenengan niku lho. Lah nggih. Kaya ketemu karo sapa, ketemu karo Mas Kangko. Nyatane ya bagus piyaine wibawa. Kuwi nek dadi dalang ning dhuwur panggung. Lah kene omah penggaweane ngerti apa ora? Apa? Live TikTok. Ya ora apa-apa menyapa pemirsa kok. Mengisi kegiatan mboten Heeh, mengisi kekosongan kok. Nggih, ya toh. derek pitepangan, Heeh. Pak Sapa Kangko. jenengmu Le, Cak Bagus? Meri. Oh, Meri. Meri. Jenengan ngertos meri niku napa? Meri anak bebek. Leres. iya. Meri niku anak bebek ning meri niku wonten werdine, wonten artine. Artinya apa Mas Meri? Hurufe M E R I. Nah, M Menungso, E E E eling, R Rama, I. ibu. Jadi manusia hidup harus ingat kepada orang tua. Betul. Barang siapa orang yang tidak ingat dengan orang tua,
maka di situ akan kehilangan surga. Wah iya, mergo surga di telapak kaki Ibu, nah, terus mula meri anakan bebek. mula pas kula buat beto recang TB. TB ki artinya apa? Telek bebek. Beh, Pas. Dadi layak iki raine kaya letong. Ha bener. keluarga binatang. Ya. Anu nyuwun sewu Mas. Apa? Nek jaman riyen pangapunten mohon izin Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji. Pak Sarmuji. Nek dagelan riyen seniman niku nek gawe jeneng panggung niku luwes iku ora kaya nek gawe jeneng kewan. Oke, bener Oh, Pak. iya. Betul, Pak. Contone kados niki Meri. Meri. Kula TB telek bebek, Ah. enten Cak Percil. Percil asine jenenge Deni ning Deni. undange Percil. Lucy Brahman. Lah. Ya, kewan Mbah- meneh. Mbah Narto Gudel. Narto, Bapake Mas Ranto Didi Gudel, Kempot, nggih. Solo. Mbah Ranto Gudel. Jenengan nek pengen luwes Mas, asmane jenengan ganti aja kok Anom Dwijo Kangko, kurang luwes. Ben luwih kondang. Jeneng ganti jeneng kewan. Kaya Ki Kangko Tekek. Loh, apik. B. B. Apik niku pripun? Iya. Saya, Pak. Luwes Mas. Iya, apik. Ngoten lho. Ki Dalange- kangko tekek. Heeh. Ah, Dalange sapa to, B? Kangko Tekek. Baru cepet kondang Mas katanya niku. Omonganmu Nggih. ning ora-ora. Wilujeng dalu alhamdulillah Mas. Ah, iya. Saged panggih wonten Desa Bulu Pasar, Luar biasa. Kecamatan Pagu, Kabupaten Kediri dalam rangka pelestarian seni budaya Ah. yang diadakan Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Jawa Timur bekerja sama dengan anggota DPRD Provinsi Jawa Timur Bapak Hadi Setiawan. Nggih. Luar biasa, ini menandakan leres ingkang panjenengan aturaken bahwa Jawa Timur sekarang menjadi tolok ukur untuk mencari jati diri bangsa karena Jawa Timur merupakan pintu gerbang Nusantara. Tepuk tangan buat Jawa Timur. Luar biasa, luar biasa. Dalu menika dirawuhi para pepunden-pepunden Betul. yang luar biasa. Pasar Muji Mas, doangu mboten Sekjen kepareng. Pak Golkar. Sekjen Golkar, Nggih. Wilujeng rawuh Pak Pak Hadi. Pak Hadi Setiawan, Nggih. bapake seniman Kediri Mas. Betul. Sapa? Pak Hadi Setiawan Oh, itu. nggih, aku Nek- wis kenal wis suwe kok. Ah, saestu nek ditangisi Pak niku nyuwun wayangan. Oh, kono wayangan. Ah. Lho, sing dilalah niku lho Mas. Gene panggonan sing didamel gelar acara ngaten iki. Hah? Teng desa sing wis suwi nek bersih desa ora tahu wayangan. Oh, Ngendi to? Bu nyuwun sewu Bulu Pasar niki sering wayangan mboten Pak Bu? Lah, ini artinya apa? Bahwa mengedepankan wayang kulit itu Sunan Giri sing nganggit penuh dengan tatanan, tuntunan, mawi tatanan, memberikan contoh yang baik. Insya Allah dengan hari ini wayang kulit berada di lapangan Desa Bulu Pasar, bersih desa, dan acara PHBN yang akan datang Bulu Pasar gelar wayang kulit. Pertanyaane, Bu, sing nanggap sapa? Rakyate kon urunan. Sampean kok bingung sing Ora nanggap apa-apa, sapa? semua demi kesenangan dan hiburan masyarakat. Betul. Nah. Alhamdulillah kula teng main teng Bulu Pasar iki ya ana senenge ana susahe Mas. Senenge apa? Ning kene iki kon seneng-seneng aja nganti susah mergo piyai sing rawuh padha kepengin bungah nggih to Mas. Betul. Ngono. Senenge kan saged silaturahmi kali Pak Hadi Setiawan, Pak Sarmuji, warga masyarakat Bulu Pasar. Lah susahe Bingung golek nggon nguyuh. Lha kok iso? Lah lapangan sakmene arep nguyuh ning ndi ramene ragani. Niki lho, sindene jenengan sing kurang ajar. Ngapa? Mayang nguyuh ning goreng guri trek ri suarane masyaallah ngageti wong Mas. Mayang bocah cilik pipis plek iki koyo nyeluk kancane nek pipis. Piye? Aku pas iki sapa nyelak-nyeluk kok. Lah pancen ning lapangan nyados saka kamar mandi kok. Lah, Kuwi nek mayang. Sing kebangetan garwane jenengan. Butuhi to? Buduhe ku ya ampun. Piye? Pipise koyo wong nyigar keramik. piye? Begitu mek tek cecet terus diangkat. Alah-alah kowe ra ro kowe ngonangi mayang karo buduwi. Aku lho Mas Kangko. Apa? B ngonangi buke iki lho. Burini Burini. nyapa? Bareng tak iku kok ya kaya sinden sing anu pun sepo Burini ya. Heeh. Tak tutuke buri. Warunge pojokan kok langsung piyok. Piyok.
Ora iku jane ngendhok apa pipis. Warung mangan Oh, sapu. mboten niki namung Gojek. Luar biasa dalu menika, Mas. iya, Wis iya. mugi-mugi nderek dedonga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar ingkang rawuh pikantuk berkah barokah, pikantuk rejeki ingkang kathah duwite lancar. Amin Allahumma. Amin. Kadese Pak Agus, Mas. Apal. Apal. Kiai Bulu Pasar. Kadese asmanipun Pak Agus. Bulu Pasar itu terdiri dari 2 dusun, 10 RW, 35 RT, jumlah penduduknya 4.293, rondone 624. Apal lho. Apal men. Kowe cah Tuban iso ning kene. Kaya sensus penduduk Tepang kali Pak Agus. Oh, saking raketmu. Raket. Jadi apal jumlah wargane, apal jumlah rondone. Iya. Sampean ra oleh ngono, Mas. Rondo ya rondo, mergo ra ndek bojo iku jenenge rondo. Kowe ngerti rondo ra? Nek kowe ra tresno karo rondo aja mbok sia lho. Ngawur ae. Ning kene iki rondo aja geman mbok sia-sia. Nek apa meneh mbok peksa kowe nek ora tresno kek bali desa. Ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa sapa? Suwadi kami tuwa. Kami tuwa Omonganmu sing ora-ora. Wong sabar umure dawa. Nggih. Insyaallah warga masyarakat Bulu Pasar kabeh pinaringan bagya mulya. Ngono. Amin. Ana patune neh. Aja kalah karo Pak Sarmuji. Pak Sarmuji parikan lho mau. Kula ge saged. Heeh, kowe iso? Saged. Oke, parikan sing apik. Numpak dokar nggawa cengkeh. Heeh. Muga-muga wong sak Bulu Pasar duwite akeh. Amin, amin. Kae. Ngono. Entar korek Manggirian. Apa? Jenengan mau parikane napa? Wong sabar umure dawa. Insyaallah Kyai Bulu Pasar bakal pinaringan bagya mulya. Ndongakno gawe pantun. Oh iya no, aku nderek Pasar Muji kok. Nyuwun sewu, ngaten niki bener napa salah? Ya bener. Sing ngomong bener sapa? Ingsun. Jenengan nate ngertos para kiai alim ulama sanjang teng santrine, "Le kowe nek ndongakno gawe pantun." Enten mboten? Oh iya. Sampeyan ngaji nyantri mboten? Ya nyantri. Lho, lah kok ora ngerti tembungan niki? Piye ta? Nek jenengan nyuwun sewu ndongakno gawe pantun, malaikat nyatete bingung. Lah dalah. Kok iso bingung basare? Lho, nyuwun sewu saiki nek kabeh ndonga gawe pantun. Pantun. Jenengan ngerti wong salat teng masjid, imam napa ora bingung? Kok iso? Lho, pas salat Allahu Akbar, gawe pantun to. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrahmanirrahim. Main dadu tengah alas, kul a'udzu birobinas. Lho iki salat bare jam pira? Masyaallah. Sapa sing ngomong bener sapa? Tanggung jawab jenengan. Keweprok godho malaikat apa kowe? Malaikat kok iso ngeprok Slero donga niku bloko suta mawon, penonton paham bisa ditangkap masuknya. Malaikat nyatete ra bingung. Ya wis aku sing donga nek ngono nek kon biasa. Iya. Muga-muga sedaya warga masyarakat Bulu Pasar panenane kathah melimpah tur turah-turah. Amin Allahumma. Amin. Nah, dongane niku ngono. ngaten niku. To the point. Langsung to the point. Mula dalu menika dirawuhi penggede-penggede yang luar biasa. Betul. Dirawuhi Pak Sarmuji, Pak Hadi Pak Hadi menika Setiawan. adalah contoh pemimpin yang mengedepankan seni budaya. Ah. Barang siapa pemimpin yang mengedepankan seni budaya, insya Allah akan amanah tur barokah. Amin Allahumma. Amin. Kula wonten Pak peribahasa Berbahasa mengatakan. dari Bapak Pendidikan Nasional. Bung Tomo. Oh salah. Tak Ini tanya piye iki? saya. Dalang iki piye dalang iki? Yo saya pasar besi tuh isin aku, isin. Pak, dalang kodang kok. Bapak pendidikan kok Bung Tomo buku apa lho? Bung Tomo jeplake kok. Bung Tomo niku pahlawan nasional. Iya, iya, Lek iya. Bapak Pendidikan Nasional kuwi lek boten kletu Ki Hajar Dewantara. Wah sampean iki kakek Ki Hajar Dewantara kuwi duwe adik jenenge Bung Tomo. Kakek ning dadapan lho mare. Wonten Ki niku Hajar Dewantara. Ya, Apa yang dibicarakan? pernah berkata, Heeh. ing ngarsa sung tulodo, Heeh, ing madya. ing madya mangun karsa Tut puri. handayani. Iya, betul. Sing ngarep kuwi menehi contoh, Heeh. sing tengah kuwi menehi semangat, sing buri menehi dorongan. Jadi kedah bersinergi antara yang atas, yang tengah dan yang bawah. Ngono. Ing ngarsa sun tulodo, Ing madya mangun karsa tut puri handayani. Cocok, Ki Hajar Dewantara. Dewantara. Rungokno kupingmu. Rungokno, Bik. Ngono lho. Pimpinan kuwi kudu iso dadi napa wau?
ing ngarsa Sun Tulodo. Terus ing Madya Mangun Karsa. Karsa. terus terakhir Tutwuri Lah Handayani. ngono. sing nyiptakno sinten? Ki Hajar Dewantara. Nyuwun sewu Mas. Kula niki bantah sekedhik. Loh, nyapa bebantah? Pepatah itu buat pemimpin untuk tahun-tahun yang lalu, tahun-tahun sebelum kemerdekaan memang cocok. Sakniki tahunnya 2020 lho Mas. Wis ngerti? Itu sudah tidak relevan digunakan sekarang. Ing ngarsa Sun Tulodo. ing Madya Mangun Karsa. Tutwuri Handayani. niku teng mriki pun mboten relevan tahun 2025. Sebabe Sudah tidak berguna, sing berguna niku mboten niku sakniki. sing gunane apa? Sing berguna niku ing ngarsa numpuk bondo, ing madya mangan kanca, tutwuri golek rai. Aduh. Nggih napa res Pak Bu? Aduh. Sampean iki pripun to, Mas? Iki aku wis gawe kata-kata apik ya malah mbok rusak kowe. Loh, orang rusak ini menjumbuhkan dengan situasi yang sekarang. Lho kowe wani tanggung jawab. Tanggung Aku jawab. wani tanggung jawab. Iso gelar kudu iso gulung lho. Nggih, Wong gawe mesti wong gawe kudu nganggo. nganggo. Kudu Ah. nganggo nih. Ah. Kowe kudune tanggung jawab. Tanggung jawab, Mas. Pomo ana guru bertanya murid Murid harus menjawab. berarti bener ya. Bener. Kediri Kutane sing dadi bukti lan nyatane. nek tak takoni ra iso jawab. Tapuk dalange. Hei, aku ora melu Ora apa-apa. melu. Kula jenengan Kudune tapuk, tanggung Pak. jawab lho. Ah. Ing ngarsa numpuk bondo. Ah. Wong sing panggonane nang ngarep niku numpuk bondo jenengan percaya mboten? Ora no. Ora percaya? Ora. Ora sadadoh golek niki pagelaran apa jenenge? Wayang kulit. Wayang kulit niku enten yoga, sinden, kruwayang. Sing dadi pemimpin sapa? Dalang. Sing manggone ngarep sapa? Dalang. Sing bayarane akeh dhewe sapa? Dalang. Ing ngarsa numpuk bondo. Jenengan bayarane akeh dhewe apa ora? Heeh. Numpuk bondo apa ora? Numpuk. Lah kok ora gelem ngakoni sampean, Aduh. B, Mas. Kenyataan lho Mas iki. Ya Allah bener ya Mas. Pak Kako iki bayarane akeh dhewe. Nyuwun sewu nggih Mas. Ah, belanon aku le. Le. Niki Mas Kako mergo tanggung jawabe gede. Ah, rungokno kuping. Ngopeni wong akeh, ngopeni yoga, ngopeni sinden, ngopeni musik, ngopeni Sanggane sound. abot. Sanggane Tanggung abot. jawabnya gede. Lah yo. Nyambut gawene rekoso. Dalang niku penggaweane Aling abot. nek abot nyapa ben bengi kok tanggapan. Mbok ning omah leren nek abot, nek enteng dilakoni. B. Antepe dalang niku napa? Teko kene ya ora usung-usung debok. Sampeyan mek dok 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 dok. Oh, 100 juta. Nggih napa mboten? Hei, Kok plonga-plongo takoni kok. Duh, Pak Kako iki piye to? Pak Kako Taiwangi, Pak. Ngono Anane ri. dalang abot ki mergo nyuwun sewu, mikir sanggit wayang iki lakoni Semar Bangun Kayangan, iki yo sanggite beda-beda. Dadi mikir sanggit, mikir notasi gamelan. Mikir sanggit, mikir Mikir apa Garapan. jenenge sanggit garapan. Iso- Mergo apa sing ditanggap kuwi lakone padha. Ning piye carane supaya beda? Kuwi dipikir tenanan. iso napa mboten? Ya iso. Ya ya kuwi enteng. Nek ra iso abot. Kok ora percaya sampean iki? Leri Sumari anu Sumari sapa to? meri ya. Sumari. Aku wangono apa enggak kalah karo TB. Ya ampun, anane abot mergo melek suwengi, Ya Dik. rumah samu yoga turu kabeh apa piye? Iki yo melek ning bayarane akeh ndi? Iki numpuk bondo. Maksudnya ki nyuwara ngono lho. Lah apa sinden samene bisu? Pak. B. Ayo, pun jenengan ngakoni mboten nek ing ngarsa numpuk bondo ngakoni mboten? Nek ora ngakoni jenengan bengi iki blonjone ijolan karo sing meking. 300.000. Gelem apa moh? Enggak. Lah nek kono ngakoni nggih. Ya ngakoni. Ing ngarsa numpuk. Numpuk bondo. Ah ngono wae lho kok ket mau brengkel-yelan. Walah dalang Pak, karo dagelan iki ora rugi. apa-apa. Meri. Tinimbang sampean bayaran 300. Ya. Wis ora apa-apa aku. Ing madya mangan Mangan kanca. kanca. Lah niki sing bayar. Lah kok iso bayar? Ana wong niku sing apik kali jenengan, tapi mawa pamrih. Contone Jeroning kedung ki iso dijajaki, jeroning ati menungso sapa sing ngerti? Ah. Leres mboten? Bener. Ana wong apik niku iso-iso siji duwe pamrih, loro ngrusak paugerane jenengan, ngrusak rumah tanggane jenengan. Sik. Maksudnya piye karo? Kaya kula cedhak kali jenengan. Ah. Ketoke apik ning kula duwe pamrih, sapa ngerti aku demen karo bojone sampeyan. Kuwi jenenge ing madya mangan kanca, mulane ana lagu bojomu tak silihe. Oh iya. Niku hati-hati nek karo wong sing apik iku kudu jangan curiga boleh tapi jangan terlalu percaya. Oh betul. Berarti ki nek seneng ya seneng tenan, aja nganti tanpa pamrih. Lah niku
kudune ikhlas. Sing terakhir, Sing terakhir. Tut Wuri golek rai. Nyuwun sewu, iki muncul nek pas menjelang pilkada utawa pilihan lurah. Lah kok iso? Umpamane kowe calon lurah, Aku kowe lurah. calon lurah. Aku golek rai. Pak niki lho, Pak. Anak buah kula wong 300 jenengan pun pek-pek kabeh, Pak. Walah, jos no. Satusan mboten napa-napa. Iki Pak. milahku tenan. Heeh. Matur suwun, Mas. Mangke kepanggih calon liyane, Pak niki lho Pak calon kula. Lah niku, mulane ana tetembungan ana kethek mlumpat pager, duwe entek dipangan kader. Niki sesuai dengan kahanan. Oh, berarti jebol omongane bener ya, Mas. Wah, Yang sesuai dengan kenyataan 2025. Lah mulane nyuwun sewu. Repot. Kenging napa kok Dinas Kebudayaan Pariwisata ngawontenaken adicara wayang kulit Keliling. Ya keliling dalam rangka pelestarian seni budaya. Apa maksudnya, Be? Mergo nyuwun sewu para penggede-penggede ingkang lenggah kados Bapak Hadi Setiawan. betul sekali. Dari Dinas Kebudayaan Pariwisata Ibu Jawa Lelis Timur, ya. Citra Pertiwi mengadakan wayang ini karena netepi Darmo, Pak. Darmo. Netepi. Ora lali marang tinggalane leluhur. Contone. Nyuwun sewu. Tiang menika diwenangake urip teng alam donya. Niku Ah. pun gadah takdir. Oh ya. Kreteking ati ora bakal bisa ngalahno garising Gusti, budidayane menungso ora mungkin ngalahno panguwasaning sing kuwasa. Walah, kok dhuwur men Be ilmu. Mulane wong urip niku kudu golek jatining diri, eling malangsangkan paraning bumadi kiblat papat 5 Pancer. Pandhawa pancer. Jangkrik iki aku dalang wis suwe lho, Le. Lah iki pancer, Tanganmu tebal papan 5 pancer. pancer niki Pandhawa, Indonesia iki Pandhawa, Pancasila. Kok pancer? Sampeyan iki banter salah. Aku nek bener itu bengi iki. Mulane teng alam donya niku sapa sing nandur bakale Ngunduh. tumindak kudu sing ati-ati. Iya no. Becik ketitik ala ketara, sapa sing miwiti ala ing kono besok bakale Sirno. sirah ngelu. Wah, sampeyan jak omong kasepuan ndeledek kabeh to Pak sampeyan iki. Be. Rene odile tak griaji. Lho asu. Suwi-suwi. Sabar bos, sabar inna wa ma'asobirin. Iki ancen bocah anu ora sak iso dikalahke. Tutungno omamu tanggung Tutuk jawab, balik. Be. Lah, ngertos nggih? Hei. Jenengan ngerti urip niku napa? Urip kuwi ambekan. Alah bos. Nek ora ambekan ki ora urip. Alah. Pak bocahmu. Tenan wi. Pak Hadi Setiawan salah golek dalang bengi iki. Cah TK yo ngerti nek urip kuwi ambekan, kuwi pasal bu sampe guyu lho. Cangkeme kangko sampe ngomong ngono lho. Wis tak omong iki realita lho. Dia jenengan niku dalang, dalang niku modal piwulang menehi petunjuk utawa unen-unen Jawa sing miguna tumrap masyarakat. Iya. Urip kok ambekan. Urip itu dari lahir dari seorang perutnya ibu akhirnya menjadi bayi. Alah kesuwen niku. Ngene urip ki iso obah. Kleru Pak, nek jenengan pengen ngerti urip ngaji, ngate ngaji mboten? Nate. Alibata ana pira? Alibata ono 30. Loh, ngono kok jere ngaji. Lah piye to? Alibata ana pira? 30. Telu. Loh, iso 3. Alibata. Loh, lah sak jim kakok. Sing takok sak jim kakok sapa? Jangkrik. Oh, berarti alibak tak tok to. Paham mboten? Sik. Hubungane apa karo urip kuwi mau? Enten hubungannya nek jenengan ngaji lewat huruf hijaiyah, Heeh. alif fathah A, alif kasro I, alif doma U. Unine. A I U nek Karo urip hubungane. A I U nek diwalik U I A U I A U I. Ra tau ngaji marahe gak ngerti. Lah kok tekan lagu to Loh, sampe? alif fathah A, alif kasro I, alif doma U. Nek diwaca A I U. artinya aku iki urip. Masya Allah. Plong-plongo Kowe kok mesti. pinter tentang huruf bijayah to, Be? Lagi UI wis uyu. Ora lho hubungane urip karo alif fathah, alif kasro. Alif fathah, alif kasroh, I. alif doma, U. wacane napa? A I U. Niku singkatan yang artinya A niku aku, I ku iki, U urip. Aku iki urip. Lah, paham ora? Paham? Dicatet ora paham dicatet. Ngono. Catet to, Pak. Catet to, Pak. Guban Sampeyan boro-boro. ketane Ya. bes kapan kerisan tapi lolok. Isin Dah. karo pasar muji ya. Dalang kok mbok lolak-lolokno lho. Masalah agama, Mas. Oh iya. Urip niku asale saka sapa?
Saka Gusti Allah. Halah kemeruh sampean. Dari bapak dan ibu. Urip kuwi asale saka bak fatkabah, bak kasrobi, bak domabu. Diwaca Babibu. tegese babibu. Bapak rabi ibu. Oh iya. Cocok. Sampura. Ikra loro dilawan. Berarti urip iki saka bak fatkabah, Bak kasrobi, bak bak domabu, babi bu, bapak, rabi, ibu. Oh, lah urutane wong urip piye? Urutane wong urip ku diwiwiti saka kapan nganti kapan? Saka lahir. Amene jane ngomong ngopo ta ketol jane iki? Kok ngomong apa iki? Blas. Enten dasare urip iku diwiwiti saka tak fatkata, tak kasroti, tak domatu. Artine Titu. Balita nganti tuwa. Itu yang dinamakan siklus kehidupan sing dijenengo urip. dadi wong urip wajibe Kudu golek gendaan. Dirungokne tenan. Ampun. wong urip wajibe golek Kebajikan. Lah, Fastabiqul khairat. Walah, Berlomba-lomba dalam mencari kebajikan. Wah, sampean tajak ngomong agama iki plonga-plongo. Loh, sampean kenyek Pak Kangko iki wah turunane sesepuh yang luar biasa loh. Omong ngono, omong ngono, Ramane Ri. nggih dalang kondang pencipta lagu kondang. Kiai, Kiai, Ustad, penceramah. Kok sampean nyek plonga-plongo? Aja kok ngandalno bapake nyuwun sewu. Apa? Apa mesti nek anak bapake kiai, anake kiai? Ya sak ora-orane kates ki ceblok ora adoh saka wite. Ngono. Lho, ora iso jangan dipangan kiri. Tetep adoh. Kacang iki ora ninggal ajaran. Alah kacang polong, kacang polo. Oh iya iya. Apa saranmu piye? Nyek. Terus maksudnya maksudnya nyuwun sewu lho Pak ngaten lho. Jeneng awake dhewe ku sesuai dengan dawuh panjenengan. Ngapa? Awake dhewe iki iso sukses karena tirakate wong tuwa. Kados panjenengane Bapak Hadi Setiawan yang lenggah sebagai anggota DPRD Provinsi Komisi B. Iki pahala sudah memberikan banyak sekali rezeki. UMKM berjalan dengan pesat, perekonomian di Bulu Pasar niki maju. Mergo tirakate wong tuwa iso sukses. Lah semanten ugi lak ya kaya Mas Kangko to, Mas. Bapake sukses, kula turun ning anak-anak ya sukses. Jenengan kali kula padha. Kok Pak iso? kula niku lek tirakat niku walah Pak kula nyuwun sewu Mas. Apa? Oleh tirakat niku direwangi topo pendem wiwit taun 2015 nganti saiki rong metu Mas. Mas, Tenan Mas. Pon bapakmu wis ora ono lho. bapakmu wis mati, clok-clok. Lho ki mati to? Mati ya topo pendem. Kowe goblok to iki. Ora telepon aku. Ora telepon-telepon piyang mboro ki anak lek wong tuwa wis sedo. Ki dikunjungi utawa didongakne, Lah. dikirimi donga supaya wong tuwa penak ning kono. Ayo, Kowe ki. tau apa? Ya, mpun. Ziarahne makan wong tuwa. Empen to. Hah? Tahu Wis, piye? nyapa? Malah tahu kleru lho Pak sini wong. Karo piye to, Ri? Lah niki lak uburane niki bapake lak pelawak gundul sing Sandirono, Sandirono. Sandirono niki. Aja ngomong gundul Rama Widodo ya gundul. Kok Tapi dianggep aku. Pakmu lak gundul to. Wis ninggal. Wis ninggal. Ini kuburane Sandirono. Heeh. Kowe nyapa kok nyekarmu ning kene, kamangka iki kuburane Siti. Nyapa Goblok. ora nyekar ning kene kok nyekar gone Siti. Goset teko goblok nek nyekarku jam pira? Jam 5 sore. Anane jam 5 sore aku nyekar ning pakku tapi sing tak sekar kok Siti. Mergo nek jam 5 sore bapakku dolan ning Siti. Wong sampeyan ora ngerti jadwale lho kok kira goblok niku. Pakmu dolan gone Siti. Ning Siti. Lah pakmu karo Siti iki pernah apane? Gendakane Mas. Kadungan sakinah mawaddah warahmah. Ora ono wong mati kok gendaan. Wong mati ku ya dikirimi donga Al-Fatihah paling tidak kudu sing apik. Mergo wong nyekari ya kudu golek dina sing becik tur apik. Dina sing apik nek nyekar apa Mas? Jenengan lek sunahe anu Nabi Muhammad lak nggih malam Jumat to. Malam semua. Umume Robi masyarakat bini bali wiladaya kamu maka maro paya di sohiro. Sesuk alon-alon aku ben krungu. Lapa? Niku Robi napa? bini bali wiladaya Bali walidaya. warhamuma kamaro paya di sohiro. Kuwi dongane anaknya wong tuwa clok-clok. Nyekare tenggene sing apik dina napa? Kemis malam semua. Wah, jenengan ora tau ngaji lho, ketok sampean iki. Kok iso lho? dawuhe kiai, dawuhe para alim ulama ya Justru ngono. Mang. Estenyel rumasamu. Loh, malam Jumat niku yang dilarang para kiai untuk nyekar atau ziarah kubur. Kowe tanggung jawab lu ngomong. Loh, nggih, jenengan ngerti puji-pujian. Puji-pujian piye? Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. Mbah-mbahmu sing wis mati malam Jumat iki mulih ning omah. Lah kowe nyapa yayakane kuburan? Arep gendak Siti saingan karo pakku, yo. Oh, ngerti aku.
Dul gundul. Nyap lho. Oh iya kecelek kok, Pak. Bener malam Jumat. Ya wis nek ngono digati, Pak. Ganti apa? Ora malam Jumat. Heeh. Apa? Malam Minggu. Malah wong edan. Loh, nyapa? Malam Minggu malam yang panjang, malam yang asik buat pacaran. Malam Minggu kuburanku sepi. Wong mati-mati padha rekreasi ning dadapan, gurah, ngono kuwi. Nyapa wong mati kok dadapan omong. Wah, kok iso. Wah, pokoknya sedikit nderek seneng, Pak. Nah, nggih. Nggih. Kabahku seneng-seneng derek ndedonga padha karo nenu-nene ora et labora. Bekerja sambil berdoa. Betul. Nah, Luar biasa ri. alhamdulillah. Muga-muga kerasan yo. Pokoknya agar Ora iso ngerasan piye aku jote saulan nak gelem metu tak pecat. wis sing murah lah, wis sing murah karo aku lah. Ya. Wah. Niki teruse wonten Wonten pamundhut pamundhut. saking panjenengane Bapak Haji Sarmuji diutamakan dan didahulukan. Amin, Pak Sarmuji. Nyuwun lagu Kutut Manggung kagem sederek Kediri sedaya saking Pak Sarmuji. Nggih, Pak Sarmuji. Umum musiknya urung muni diaturke sik. Terutama untuk beliaunya Pak Sarmuji. Nggih. Ah, iki mesti angger Golkar wayangan, mesti ning Jakarta ya wayangan. Amin, amin. Muga awake dhewe sik genti tahun ngarep go mrono. Amin, amin. Pak Sarmuji Pak matur Sekjen. nuwun. Wah. Mohon izin Pak Sekjen. Nggih, wingi yo teng Medion. Nggih. Karo kowe to kae nang Medion? Boten, Pak. Kali kanca kula. Oh, harus itu ya. Ales ditiru. Ayo niki sinten Ora kata kong. sinten Pak? Sinten Pak? Sinten, Pak? Ya diurutne no. Diurutne. Oh iya iya. Wis saka genduk niken mengko brandang rono. Nah, ya. Mbak Niken wonten to? Enek lagi. Nduk, suwi ra ketemu aku. Ya ampun. Wah, pantesan kok sindene Pak Tangko kok ana sing beda. Lah kok Niken ya. Duwe anake kon kaya Mbak Niken lho, pinter, suarane apik, bocah ayu, sregep salate. Iya. Ah. Aja kaya anake TB. Anake TB piye? Anak lagi telu SMP kok wis meteng. Iki lho, Pak. Aja ngawur, aja fitnah tak tapuk. Lah anakmu kaya telu SMP meteng ngono. meteng apa to? Lah terus Wong wis nglairke ora kok itu. Saya Ora ngerti berita. Mas ayo. Mas Eri. Sinten iki? Mbak Niken mulai Mbak Ah, Niken. niken, ayo kan. Ora kata kong. Ah, gen ora kedawa-dawa. Nggih. Sing penting kutute manggung diaturke. Siap. Ah, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora kleru 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas duwe Jolaras Indonesia. Ngosik to sampean Apa? iki kon kok ra iso. Apa? Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Ya diduk diduk. Ciro lupat mo 6 tu 8 songo. 2 yuta dindem songo kena berapa? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Heeh. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak nek kan Piro? 2.700.000. Ah, iya. Dadi bagi songo kan 300-an. 300. Pak Sarmuji kirang 700 kersane dene. Gampil, Pak. Malah ngemis. Wis digawe kok ngemis. Boten Pak, ben mawon Pak. Ana rezeki sithik disyukuri akeh ya disungkuri Nggih, ora Pak. oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Mbak menawi Pak Adi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Adi wis bingung malah. Kok iso. Monggo ndek niken. Iya. Jemeneng Pak, jemeneng. Ora salah gawe sih. Mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg iki genduk niken ya lagi lara ning Oh, nggih. ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Bulu Pasar. Luar biasa. Sehat Duk, dang sehat. Sehat Nduk. Kempule kok meneh kok meneh kok ya. Hmm. Kumpul ngun. Ya. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa men duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek di anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem Heeh. delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya ya gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok. Pendidikan Mas, ora perlu mikir percintaan ya Iya kan. no, betul. Sing penting karir yang tinggi mau nyatane karirnya sudah
menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangkleti Pak nyuwun sewu nduk niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Ah. Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa Dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho. Pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Lah kowe ngopo? Arep bagus sing dagelan. Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak kek ya dia. nyapa to. Ngono yo ben pilih-pilihane Ora, dhewe. ora. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Ya Amin. iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gender. Aku Walah alah. Kowe dalang ora pecus iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Ada? Nggih. Betul, Pak. Nah, berkarya yang setinggi langit dulu. Nah, Betul. Perkara engko jodoh ki nek sing ngatur ki. Leres, Pak. Lah iya. Endek kan terus yen. Lara wae suarane kaya ngono ndak waras. Iya. Mangga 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 mangga. mangga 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 BTB. Tak kurang ajar. Jare nyapa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kuwi. Mbok Mboten. ngematke suarane niken. Nggih kula niki ngrasani denike. Rasane apa? Nyuwun sewu sakit tenggorokan niku damel nyuwun sekutut manggung kan suara pedhit niku Ah, koyo ah. apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Kowe takon karo bocahe takon. Ora, Ya, Praten, kenapa Du. kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok. Siti-siti wae nek. Iki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenan. Tenan. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Oh, Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Loh, iki saiki butuhe. Kenapa? Kan aku Omong sakit iki cepet. sekarang. Anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus. resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dikene Banyu gelas. embun nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Ah. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Gas. gedeg padha wae tuku obat ning apotek terus. Tapi kan lek mau ngembun-ngembun kae nggih ngrujuk raimu piye? syarat, syarat. syarat. Ya, kowe Oh, ngomongane tenan. kesarono. Ya. Ya terus nduk kan. Nah. Midanget ing kangsa Iki mau saking tresnane para penggemar-penggemar niken Salindri. Nggih. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek luar negeri nek ora Taiwan, Nggih. iki transfer aku 400.000. Alhamdulillah. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada niken kawan Ardi. Ah, nggih. Nah, wis tak wene Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Yes, didum sing adil. Ah, ya wis tak kene aku sebagai
Jembatani. Jabatane Pak. Menyalurkan. Oh. MC lah, MC. Lan terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia. Wah, biasa. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Weh, hebat. Piye? Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to. Lah kon harian ta niki menan. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo kon. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji, matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali lho. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Nika tak ilingno. Nggih jarik ngono. Nggih. Pasar Muji matur sembah nuwun. Minjing Pak nggih. Alah. Oh, Iya ndek terus. Ya. Pramitra Kangsi Mulya. Nalaya Manut aku nduk, Ken. Sugeng langgahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. Sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah yo Nduk, ya matur suwun. Omong OTP ya jarine minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Kok iso kok lagi diwenehi to. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Syukur. Ayo Pak, diumpani terus ke ITB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur kowe. Yo. Nano. Ya, Nduk. Wangi yalah bebagotat manggo jalur ngombe Men tenggorokane nganggo leren, Nduk, Ken. Ki dibantu karo ibumu. Ayo Butuwi. Nah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane nek Ken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Butuwi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempite. Ora, ya wis dhek kondang ki ora mergo dalang kangkung ki Boten, ora. nggih. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Betul. Kebisane apa-apa iso. Kok Berkualitas. disurung karo dongane wong tuane. Amin. Dadine mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit nih Ken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Alah, nggih. Ayo Butuwi, Mangga Budwi, ayo. sing bareng ngempit aku, ayo. Ya. Ya. Hemben Kon dhuwur Bu. Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek sinden idol iki rung Mas enek. menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya, Wah, iya. luar biasa wonge. Bejamu nduk dirabi Betara Kala. Wah, jane no akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Cangkemmu. Ya bagus e ngono betul. hemben Miner ke Bu? hemben nana Yuk. Hemanu egoto kata hemben hembenana
sore ngene muni kutut manggung kaya penak ya Bi. Gampleng iki. Sing nonton ya anteng ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Wanda. Lon kon pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Ah, Lawes. saya manis. Manis lesung pipinya niku juga muncul. Iya. Nembe lulus to, Pak? Nah, lagi wae lulus. Anu, Kuliah gelaran apa? Gelaran apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda karo bojomu. Tak kira lek SK sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Iya, Nduk. Ya, iki. Pakan. Ya. Han Kan pakan Kan pakan pakanono ngono Nduk. Pakanono Pancen yo Dik perawan ki arep makani manuk ki rada Nggih, lagi. Kak. Belajar Ora kelino makani manuk. Wis ora apa-apa lah. Ora apa. Heeh. Nek sek wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Iya. Lah ya. Ya Nduk. Ya, terusno. Manuk Yo. Ala bapak nganggo mantep. Ayo sebelahe. Nah. Geser. Ah, iki yo luar biasa iki yo apa primadona Dwi Jolaras Indonesia. Wah, nggih. Mbak Mayang Anjarsari saka Bluro Mas TB. Nggih. Menika tasih SMP Mas. Nggih. Napa niku, Pak? SMN apa? Sampun manak pindho dadi Oh. wis doboli. Pak iya sekermu kena nduk kita ya. Padahal cewili lho. Kita lek sik cilik ngono ya. Lah nggih ora ketok ora mawaki belas lho. Heeh. Tetese perawan ngoten. Lah iya. Nduk, kulino makane manuk to. Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani. Nggih. Wah, delok cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho kita. Apa beda ta, Be? Benten apa? Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. Gegem nek sik perawan ya wene sewu nek mik ngaten iki. Oh, nek iki mau mayakan sapa sini? Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten dan nek burine niki benten. Bedane. Ada jakelan. Nyapa ngono? Ora kuat belas. Gableh ngono. Omonganmu sing ora-ora. Burine. Ayo, Mai. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya. Witing kelapa
Ya sambung sebelahe. Sambung, ayo sambung wancit ya lu yuk. Kudu iki lho terusane. Rene ben disetting. Iki urut lho, Be. Nggih. Mau Wanda ki jek perawan, terus apa jenenge kuwi asa Mayang wis duwe bojo. Lah Wiwi ki statuse rondo. Sing arep mok pakane kami tuwama ya kuwi. Kami tuwa sapa? Pak Suwadi. Sapa sing arep ngekek balai desa ki sapa? Ora. Nek mene legen diatur tindak teng balai desa. Kon ngapa? Alah teng mriku nggih tahlil kan mboten apa-apa lho. Iso kita. Kok ya apa ya silaturahmi kok iso. Aja kayak balai desa, kayak nggon yoga wentek kok. Walah, gule iki sendirian tambul lho. Wah. Malah kebarat kuwi. Timbang nganggur, Mas. Ha iya. Ya, dintekne Wi. Ayo Wi. Wah Wi, ya. Bos. Wi. Wiwi. Sita apa ora? Situ. Situ. Ya. Bacotke kuda nyungklang saramban ya. Duh lae wong bagus. Yen tan weruh sepi Ngaturi tindake penjari Boko Sarmuji. Nah, Mas Ebe. Monggo Pak Haji Sarmuji. Tindak panggung. Nggih. Monggo Bapak kepareng menyapa warga masyarakat. Sing dalu menika penuh sesak wonten ing alun-alun Mbulu Pasar, Bapak. Nggih, dumateng sederek Kediri, khususipun Kecamatan Pagu, langkung khusus malih Desa Mbulu Pasar. Monggo niki kita nikmati pagelaran wayang ingkang sampun dipun wiwiti kalih Pak Dalang Dwi Jokongko. Nggih. Napa tugas kula niki? Lah, napa teng nek sampun munggah panggung menika nembang, Pak? Aduh. Anu Mas nyuwun sewu. Napa? Nek Pak Sarmuji kirang jangkep Mas. Terus kula Mboten direncangi kali Pak Hadi Setiawan. Oh, Cak Hadi. Monggo Pak Hadi. Monggo, Cak Hadi. Mbak mriki. Kula rencangi para kamu pun ngentosi Pak Hadi caturan tindak mriki Pak Hadi. Komplit. Piyantun nek budaya niki minggah panggung wayang damel blangkon. Blangkon. Artine gamblangke lelakon. Sing kurang namung jari Pak. Blangkon sing apa ki mau artine? Gamblangke lelakon. Uga diarani iket. Iket. Iket tegese? Iket niku tegese iki lho ngraketke paseduluran. Asik. Ngraketke silaturahmi. Pancene Cak TB powintal. Alah Pak nek mun lunas ya ngaten iki lho Pak. Lancar. Lancar olah-olah. Saestu. Monggo. Pripun Cak Hadi dalu menika? Aku kulino pinanggih kalau beliaunya lho Cak TB. Nggih. Kula kali Cak TB niki pun ping 3. Napa nggih? Nggih, Pak. Angganan we sepindah teng Ponorogo. Nggih. Kali kadangi panjenengan ngapunten lali kula kali jenengan. Nggih, Pak, kali kula.
Budale terus sing kaping kalih teng Lamong. Lamong kala wingi. Terus sing Nomor ketiga teng mriki. Tur ping 3 niku pasangane ganti sedaya nggih Pak. Lah niku sing kula herani Pak Dalang. Setiap ketemu pasangane kok beda namung sing pancet namung setunggal. Napa nih? Pancet gundul. Ngaten iki lho Pak Hadi mohon ping 3. Pak Sarmuji ping pinten Pak? Pun kathah. Oh nggih pun kathah nggih. Penanggap Pokoke setia. kenalan lama. Iya. Monggo badhe tembangan apa paring dawuh kula nderek mawon Cak Hadi kalian menjane Bapak Haji. Kula maca patanon nggih. Maca pajab. Nggih mohon nggih. Monggo. Monggo Pak. Napa Pak? Maca patipun napa Pak? Maca patipun mengke ingkang saged nebak napa niku tembangipun mengke kula kasih hadiah. Wah, nggih. Yo. Pedemen wayang monggo. Nah, jimatke. Enggak. Dedalane guna lawan sekti kudu andap asor wani ngalah luhur wekasane tinung kula yen dipun dukani bapang den simpangi ana catur mungkur. Mbak bilih wonten warga Pagun apa desa mriki ingkang saged Bedhek. Monggo Betul. sing saged Sing datang. saged niku jawab. tembang napa? Angsal hadiah. Bang apa, Bi? Oh niku monggo. Sampun ngajeng monggo. Oh, bapake nggih. Monggo Banang. Iki Banang mriki Banang. Napa dandang gula napa? Nggih. Sinom napa ayo. Monggo. Napa tembangipun ingkang dipun suwantenaken menjadi Bu Haji Samuji menika tembang napa? Monggo mriki Mbak. Nah. Ngadepe mriki Banang. Nggih. Kendalo. Napa Mbak? Napa niku tembang napa Mbak? Tembangnya napa niku, Mbah? Nami tembangipun napa, Mbah? Nek tembange nggih kula maca pat. Nggih. Naminipun. Pun ingkang dipun karepaken. Judule. Mecopat kan kata termasuk tembangnya nopo ngaten Mbah. Oh, Sinom napa pangkur napa mijil napa anggih orong-orong. pucung, Ojo. pucung. Oh, Leres mboten Pak Ji? panjenengan kang saged semerop. Salah. Salah terosipun. Salah? Nggih. Wonten sing saged monggo. Niki. Mijil. Mijil. Niki. Niki monggo. Kula paringi niki. Oh alah tukang son. Umpetino melu wayangan. Mboten werjine to, Pak. Boten tembangipun Mbah. Pangapunten ingkang agung. Nggih. Kula pikir artose. Oh, Atas nggih. nggih. Yes, alhamdulillah. Nggih. Nggih Mbah, matur sembah nuwun. Wah, Tetap dapat rezeki alhamdulillah. Bucange Dalem Pak Ji. niku wau Nggih. rumiyin bapak kula menawi pitutur kalih kula nggih ngaten niku. Oh, ngaten. Mbok bilih kowe besok ngadepi wong sing luwih sakti, sing luwih luhur, kira-kira ngoten niku wau. Dedalane guna lawan sakti Nggih. kudu Antap asor. andhap asor. Nggih. Wani ngalah, Wani ngalah luhur wekasan. luhur bekasane. Lebih baik mengalah. Betul. Nah. Tinung kula yen dipun dukani nek didukani Kendel. kendel. Nggih. Ana catur mungkur nek ana omongan sing ora penak diungkuri mawon. Nggih. Niku menawi tiang alit. Nggo. Pitutur kangge tiang ageng nggih wonten. Napa niku Pak Ji? pripun Pak? Nah, kinten-kinten wonten. Mengke sinten ingkang saged nebak niku Nggih. tembang napa mengke kula paringi hadiah. Oke. Siap nggih. Siap. Nah, ayo diganti perhatikan. Ana pacapanipun Adi Guna
Adigang Adigung. Yang berani maju langsung maju gak apa-apa satu orang yo. Siapa? Oh niki. Pak iki lho, Pak. Pak mriki. Pan Adigang. Pun mriki riyen, Pak. Idang Adigung Panesti. Adi guna ula iku telu pisan mati sampya. Nah niki tembangi jenisnya napa, Mbah? Jenisnya napa teman? Gambo. Leres iki. Kula paring hadiah. Pasar Muji, Pak Sarmuji matur sembahipun. Nggih. Cair. Wis seneng bojone nggo asok mekar sesuk. Niku wau tembang kagem tiang ingkang gadah pangkat, sedikit kemawon, gadah derajat, oh nggih, gadah keagungan, boten angsal Kang Adigung Adiguna. Nah, niku wardine tembang dadi panjenengan iki lek nembang sing mawa makna, mawa teges, mawa pitutur. Padi mangga padi nek badhe niku sing niku lho Pak. Tor monitor ketua anggota mau laku lho Pak. Lagu saiki. Padi ora iso. Ketua niku lho Pak. Kula boten saged nembang nggih boten saged napa namine nyanyi terus kula nyuwun lagu mawon. Napa Bapak? Nyuwun tembung mawon. Tembang nggih. Kangge masyarakat sedaya kemawon Bulu Pasar sing sregep nyambut gawe Prau Layar. Prau Layar. Semua sinden berdiri nyanyi sareng-sareng Pak. Berjoget bareng-bareng, bergembira bersama untuk pelestarian budaya. Pinter Pak Dalang ben nyaweri akeh kabeh. Ayo mangga. Monggo Ibu-ibu, Mbak Cokte. Monggo ibu-ibu sedaya diaturi jumeneng. Yuk. Kaya ngopo garap gamelan plus musik. Musiknya Mas, musik Mas. Ya, ya. Buka saka keyboard ya kena. Oh, Prau Layar. Yo, coba kaya ngopo dados. Ya, luar biasa. Hebat. Pamundhut pirang-pirang Mas TB. Nggih, monggo Pak. Iki muga-muga iso minangkani sedaya wadene. Mangke wonten kekiranganipun wonten ing wanci gara-gara. Siap. Assalamualaikum Pak Kangko. Nggih. Halo Pak Kangko, aku pun. Halo. Nggih, wilujeng dalu Bu Cangik saha Mbak Yulimbuk. Nyuwun tembang klasik full gamelan. Angka setunggal tembangipun Sesideman. Angka kalih Sarung Jagung. Saking Pak RT 11 nggih Njoho Sumberjo Utara SLG atas nama Trisno Suryo Widodo nggih siap ugi menika tasih wonten Mas TB Monggo nah iki saka penggemar lawas saka Kediri ya kuwi KPK Pare Kediri ngerti KPK ra Napa niku Pak? Komunitas Penggemar Kangko Kediri. Wadah KPK. Nggih. Mriko Mas Tulkiyem, Mas Gawer, Mbah Wandi dan kawan-kawan nyun lagon bajing loncat saha gethuk rock and roll uga Kusuma Wijaya. Nah. Yuga ana pamundhut saking sedaya ingkang mirsani. Ya, saka Live Mbak streaming. Tia Murti uga nyuwun lagon Sesideman. Oh nggih. Uga Titip Cintaku. Ya. Uga Pak Joko Pilang Kenceng Madiun Monitor, Pak Joko Kedung Malang Papar Kediri uga monitor, kepara rawuh rene. Heeh. Mas Ngadinu Pondok Ungu Jakarta uga monitor. Ya, ya. Coba diaturke Sesideman full gamelan. Monggo Pak. Ning aku njaluk spesial. Sinten? Sing ngendang aja lanang, ning aku njaluk sing ngendang wedok. Wonten lho Pak. Wonten. Mumpung iki penggemare saka Jakarta, direwangi ado-ado Jakarta tekan Kediri no. Oh, ngono. Sopo nih lho Pak? Apa iya? Iya. Sopo? Lagi sing nyutingi Mas Sukri ana Caraka sing nyutingi penggemare Mbak Angel. Oh, Mbak Lia. Ayo, Nduk. Lia. Mencalon ngen kendang, Nduk. Jan multi talenta, Pak. Heeh. Saged bonang, saged Iso ngendang. Gender iso. gender sak. Genderane wae merah putih kok. Oh, genderane merah.
Jantan. Wijo laras sih pancen tolok ukur prawitan pancen. Amin. Nyacat kualat maju plunga-plungu kok. Hati-hati ya. Ya. Sing mau sing orang nembang anu Wanda. Nah, ya coba. Ayo Wan. Mbak Wanda. Ya dah. Ayo. Angel nggih, Pak. nih. Niki Mbak Angel nggih. Tesih sekolah ta, Pak? Wah, niku nembe STSI utawa isi Surakarta semester 7. Sudah mau ujian itu. Jan berpendidikan sedaya nggih, Pak. Sukses. Ayo Be, bawa nang Be. Lho, Wiwitane. kula. Be. Karena digandrung kuwi. Walah. Ning aja digandring. Boten gandreng ya pedhot ya. Jal. Toprakan ngono kae lho, Be. Wiwitane handerek sang peke diajeng Wanda Dalem Mas Devi. teko kuning papan kene ana 5 perkara kang bakal tak aturke wong ayu. Apa ae kuwi? Sing sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Iku apa iso Tombo ati. Tombo ati tebak. Priya bagus kang olah budaya Sowan menyang kutha gedhe Ya ganti kowe Wan. Bendara Pas. Bendera terus selendang kuning ya. selendang kuning kang saking wukir Suara kurang pramana Neng wasesa Neng wasesa Bagi pecinta Niken Salindri bibar niki kula aturaken. Oh, ngono. Ora kena diforsir suarane genduk Niken. Sane. Ya. Sane Niken ben sehat sik. Nah. Anggung romarang bendara dia Sulistya pijer ngincangake Taman Kendang, Nduk. Ya, Ayo, Nduk Angel. Angelia. Yo, semangat untuk AM Angel Mania Indonesia yang berada di panggung di Laras Indonesia. Yo. terus tresno sesideman Ya Nduk, buka celok. Ya. luwe becik patenana timbang pisan lan kang selestya tak rewangi samutana marang kula warga biar walan praputra
Ya yo. Engko pas dangdut men direwangi karo genduk niken. Oh ngono ah ya. Luwe ya terus. Urip luwe becik urip. Nduk, dangdut nduk. Ya. Niken Salindri, cumeneng ayo. Disapa penggemar di seluruh Indonesia. Oh. Pur. Sambung Nduk Niken Salindri Mas TB kalau Cak Meri. Siap Pak Kakok. Nah, wonten pamundutan napa? Menika Kusuma Wijaya sing disuwun. Nah. Kusuma Wijaya bajing loncat kane getok ya, Pak. Getok. Kenapa kita nggak kasih yang ranca-ranca aja, Pak? Apa? Kita kasih yang ranca-ranca aja. Contohnya apa, Nduk? Getok, getok. Oh, getok. Iya. Rock and roll wani? Iya. Kuat. Hati-hati loh. Telaknya? Iya, kuat. Telaknya aman? Iya. Telaknya itu bahasa mana? Telak. Kita di bawah saja karena suara di atas itu kurang bergairah. Oh iya. Hati-hati, Nduk. Saya kulina di bawah. Besok langsung kemana Nduk Cahayu? Banyuwangi, Pak. Banyuwangi. Habis ini, Pak.
Jadi si ini turun Iya, langsung ini Banyuwangi. turun langsung Banyuwangi, Pak. Nggih, Masya kula nggih nderekne, Pak. Kowe ning Banyuwangi ngopo? Dagel. Nderekne panjenengan ngantos mangke. Oh iya. Kira derek melu nih. Tak kira melok aku, tuas aku kaget. Gedek ya Mbak Niken. Iya, kamu siapa sih? Meri. Meri dulu. Meri anak bebek, anak bebek. Kamu rumahnya mana? Tuban. Oh Tuban. Oh, kok tak kira kamu itu Kediri soalnya ada tetanggaku yang mirip sama kamu soalnya. Nggih, rai pasaran ya ngono kuwi lho. Piye lagi munggah aku diarani Gus Idam ya. Ki mau malah harus nejen diarani koyo Pak Igit. Toh mirip Tapi pasaran. Versi muda. ora. Ora ya. Sasa kakak ngomong Git. Ayo nang kenapa Git? Meneng Git iku Git. Bagus sih we Git. Ngene Gus Idam. Gede dak ya, hati-hati ya, dijaga suarane lho. Kamu ngancani di sini ya. Oke, siap. Tidak memaksa kamu lho, Nduk. Aku mesakne lan iman karo suaramu kuat ya. Sudah, Pak, tenang saja. Iya. Aman? Aman. Aman. Kok lek ra kuat takut sunjungen ya. Iya, wis. Tenang tak jujur. Sepenting mau ya obat embun. Apotek itu tak embun barang. Ya, Yuk. coba. Yo. Anu, Rock full and roll. gamelan. Ya, full gamelan ya. Ya Le, Mas Kasih Haryono. Yuk kendange Le, coba Gus. Dek tiket. Nah, anu ora pas lo dibantu nonton. Ora pas. Sore-sore pada bulan, ayo konco padha dolanan. Rene-rene beberangan, rame-rame padha kecenan. Kae-kae rambulane yen disama Ketok. Moto ngantuk. Ikut tambane apa? Ketok nduk. Asale saka telan. Yen rapet nduk. Hatiku rada gelap. Ojo ngono mas, ojo ngono. Yang kedua, kalau kedua. Janji aku mengkoko. Di jalan Indonesia. Sore-sore panjang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame Ketok. Asale saka telan. Moto ngantuk. Kuwi-kuwi tambane apa? Allah ketok. Asale
Tidak ada masalah, Pak. Sudah ada, Pak? Enggak ada Kalau masalah. sudah di atas panggung itu tidak ada masalah, Pak. Profesionalitas Profesional. harus Heeh, Tetap buang rasa berkualitas. sakit. dengan semangat warga masyarakat Bulu Pasar. Loro nek ning oman itu panggung iki les ini. Oh, Pak. Sebabnya apa ngono kuwi kok ning panggung aku ya sok ngono. Aku Pripun? ning ngisor ki rada masukane geris. Barek munggah panggung ngadep tembok ning isor bencong. Kuwi langsung mari. Kuwi Karena itulah yang dinamakan jiwa seni, Pak. Lah, niku Pak. Masih ora dibayar ki ning nek awake dhewe ki wong seni, Pak. Hah? Bakale ki adewe bungah, Pak. Niku Pak. Profesional. Masih wi mau apa jenenge wis lunas ya, Pak ya. Ah, iya. Tapi kita menjalankan kewajiban dia panggah profesional. Nah, ngono Pak. Oh iya. Itulah yang dinamakan seni, Pak. Ya, toh, Seni Bos. itu mahal, Pak. Oh, seni Iya, itu mahal. iya. Es. Opo neh? Malah. Dagelane ora tak garis. Lah saiki tak wenehi kamar dikan, Eh. merdeka. Kowe arep nembang dhewe monggo, arep duet monggo, arep nyanyi dangdut monggo, campur sari monggo, gamelan yo monggo. Enek pamundhut iki. Nah, ana sing nyuwun bajing loncat. Nah, iki mah Kusuma Wijaya. Ada. Arep ngatur ki apa, Nduk? Tak wenehi kemerdekaan nggo kowe, Nduk. Ayo, Pak. Nah, ngono. Oke. Apa? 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 Bebas. Apa? Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Oh, Oke, gerajakan. Bapak. Gubuk Asmara, bajing loncat. Ada dia yang minta termonitor ketua. Iki lagu niki. Anggota mau lapor ketua. Kondisi lagi gacor Ketua. Pak Tanggo minta dicor Ketua. Oh dicor barang. Piye to maksudmu iki? Apa ada apa ada? Apa, ini? Pak? Oke. Ya. Kusuma Wijaya ya, Pak. Kusuma Wijaya. Permintaan tadi ada. Ah, Tadi baik. ada yang minta jaranan juga, Pak. Oke, siap. Ada yang minta bajing loncat juga. Oh, Tahu ah. bingung sekarang udah jam 2 soalnya, Pak. Jam 1. Kok jamu diisiin men. Gobrak. Ayo nganggo musik Mas Joro. Lagune Ro, ro. Kusuma Wijaya gamelan plus musiknya Indonesia. Nah, Ayo. Yo, coba kayak ngomong. Bersama CR Audio. Coro Audio. Pak Kanggo, Pak Kanggo. Pak Kanggo. Yuk, yuk. Isane yo nyawang yo. Isone mau. Dek tiket. Alah isone mau nyawak dek ya. Ora ini. Bapak, Luar Bapak biasa. tadi ngomong apa? Isane mung nyawang. Ora. Ora ya? Ya pakai Iya. Ora. Sing penting aku krungu adik wis sehat aku wis marem. Lah omong ya alon-alon ngono kuwi. Seru, seru. Bu, pripun adik pun sehat ya. Sehat syukur. Tenan. Ibae duwe rasa peduli. Wah. Sedingin itu, Heeh. orang sedingin itu ternyata bisa peduli. Bar iki mesti WA aneh. WA piye? Semangat iya. Terus WA aneh, marah atau pean? I love you. Asik. Apa toh? Dudu ning Ardi ning Sanju kae lho. Itu lho apa? Kok disusul ada dulerku wae. Gini toh. Wala Itu sanji itu adalah artisnya Jawa Timur, Pak. Siapa? Sanju. Sanju. Ngadeg sik Sanju. Ngadeg sik ngadeg. Sing semiran kuwi to. Masyaallah. Sapa ngomong rene? Kon ngadeg kok kon malah rene. Ora. Wis ning kono ae Ya, Ji ya. ya. Kok mantuke bareng aku ya. Tak cangkene Banyuwangi tak dedekne tumbal. Iya iya bener es. Ning Alas Purwo Duk Sinom. heeh. Jelas sangat. Ki mau wis tak aturke bubungae, wis tak paringke karo Mas Ardi. Engko wis lekmu pitung piye terserah. Lah saiki kowe arep nembang meneh apa wis aku manut Bapak manut, manut. manut, Aku yuk. tidak bisa memporsir kamu. Iya Pak, satu lagi aja ya. Oke, oke. Lagunya apa? Em,
Monggo iki somben ya sik ketemu meneh karo Nduk Niken tanggal 24 Desember insyaallah wonten ing SMK PGRI Kota Nganjuk. Nah, hitungane sedaya mawon nggih para penonton, para pandemen Arni Mania, Agni Mania. Ya. Piye to Pak kok Agni? Adika Niken. Agni ki Adika Niken. Adika ki anakku. Ah iya iya iya. Anakku Adika sing ngefans karo Niken Sari. Kira lek Akbar Niken lek Agni. Tak kangkoi buka Ya ora wong. Lah ini kok nggih kalih niki Mas TB. Ora. Alhamdulillah. ora to? Ora. Alah terus aku seneng. Mangke mbok menawi piyai mriki saged memeriahkan HUT SMK PGRI wonten ing Nganjuk tanggal 24 malam Natal. Oh iya 25 Natal ya Pak? Siap. Lagunya apa Mbak Niken? Monggo tadi ada yang minta bajing loncat Pak sama jaranan. Oh gitu. Enake sing dia Pak. Nah, manut. Para penonton suara terbanyak Bajing bajing loncat apa jaranan? Jaranan. Berarti lagune ora bajing loncat. Napa Pak? Lagune sing pelok apa terserah, sing penting kau tiba keri dikekne jaranane. Oh, katresnan sejati ya iso. Terus apa kae? Napa? Apa jenenge? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan nggih saged. Derek sampean. Ya karo Mayang, ayo yang sing Yang, Mayang iso jaran kok. Kok sing jaran jan loro. Dadi lanange loro wedoke loro. Mayang karo Wiwi ki lho, ayo. Apa? Lho gunjing nomalian Mas. Piye? Kan sing lanang loro sing wedok loro sampeyan butuh to lek dijak omong kok. Rada anu Gundul budak. Kok sampean gak enek kelebihane belas. sedokungan. Aku kekurangan delok to iki lho. Kurang rambut. Ora ono keluwian. Sampeyan sakit to? Gak Ini ya. Lah kok gak tukul-tukul? Biasanya aku ngerti lek ning TV-TV ke kanker biasanya. Kakek dijambeki bojoku ya. Ora gelem ceklan ranjang, ceklan rambut. Mbok tanam rambut, mbok tanam suket. Malah rapai tanggapan, Pak. Oh iya, Sing payu gundule niku. Ya coba ninggal katresnan. Yo gamelan plus musik. Ayo Lek. Kasih Haryono. Ayo, yuk kaya ngapa? Yuk. Samboyo siaga. Yo. Ya. Samboyo Putra, goyang bulu pasar, lagu Kediri. Nangis saja ning ati
Ternyata wayang kulit itu luwes nggih Pak. Oh nggih. Bisa dimasukkan jaranan, bisa ketoprakan, ludrukan napa mawon saged. Wayang wong. Nggih, terus ketoprak, ludruk iso mlebu wong jiki barang iso mlebu ning wayang. Nggih. Niku teng bakule iso. Tekat. Matur nuwun sambung gara-gara ya, Be. Siap, Pak, Mesti siap. kudu eling sajroning urip.